I get so mad, there's no controlling me. My thoughts get so bad, I'm like, I might grab a bat, I don't know. My wrath, my blood boils over like, oh God, here goes. I lost all feeling from my head to my toes. You said some shit that I can't let go, so just stay tuned for the rest of the show. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Lillahi ta'ala wa li syafati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Khususan jami'il musannaf, jami' ustadina, jami' masyaykhina, jami' mu'allimina. Al-Fatiha. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi ighfirli wa li walidayya wa lil mu'minina. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala amma ba'da. Wa la hawla wa la quwwata illa billah. Faqala al-musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharain. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Waruya lan den critakake an Abdul Hamid bin Mahmud, saking Abdul Hamid bin Mahmud Al-Mahuli qala sadika sapa Abdul Hamid bin Mahmud ngendikane kuntu ana sapa ingsun iku jalisan wong kang lungguh Inda Bani Abbasin radhiyallahu anhu, ono ngersane Ibnu Abbas radhiyallahu anhu. Fa'atahu mongko teko hu ing Ibnu Abbas sapa kaum faqalu mongko matur sapa ngucap sapa kaum ucapane ngeten. Kharajna metu sapa kita utawa ingsun. Hijajan hale ibadah haji. Wa ma'ana lan ing dalem sertane kita utawa ingsun iku sahibun kanca. Lana keduwe kita hatta tahina sehingga tumeka sapa kita ila hayyin marang pedukuan hayyin dati sofah nama pedukuan. Famata mongko mati sapa sahib fahayyana mongko nyawisake sapa kita lahu krana sahib. Terus iki wonten riwayat gambaran iki wonten cerita saking Abdul Hamid bin Mahmud Al-Mahmudi. Ngendikane ngeten, kita niku pernah lungguh ya jagongan, maksudnya jagongan masalah ilmu teng ngersane sahabat Ibnu Abbas. Sahabat Ibnu Abbas niku sahabate Kanjeng Nabi sing ahli Quran, ahli hukum. Lane sampai iko ngendikane Kanjeng Nabi masalah napa-napa, masalah Quran terutama niku dikengken tranglet seteng Ibnu Abbas. Lah pas njagong masalah ilmu niku dilala wonten kaum sing dugi. Lah kaum niku matur ngeten teng sahabat Ibnu Abbas. Cerita kita niki nglampahi ibadah haji ngeten. Lah sareng-sareng kalian kita niku nggih kanca-kanca rombongan haji ngeten.
Lah nalika kita niku dugi teng pedukuhan Hai jenenge Datis Sofah. Datis Sofah niku sing akeh watune cara artine tapi namine desa kados nggih Ringging ngoten niku. Lah terus akhirnya delalah rencana kita niku wonten sing mati, wonten sing tilar. Akhirnya kita nggih nyawisno persiapan teng perjalanan zaman rumiyin haji niku boten kados zaman sakniki nggih mlampah numpak unta ngoten. Numpak unta. Yang Indonesia numpak kapal. Pun Summan tolakana mongko nuli budalan sapa kita ingsun fahafarna mongko ngeduk sapa kita lahu krana sahib kubron ing kubur walahdan lan luang landhak faidan mongko dumadaan nahnu tawi kita iku bi aswada ketemu ula ireng kodemala akan teman-teman ngebai apa aswad ula ireng Allah da ing luang lahat yakni ngersakaken sapa rawi al hayata ing ula. Lah kita niki rencana kita wonten sing tilar, wonten sing mati terus ngeduk kuburan. Ngoten. Ngeduk kuburan. Kubure diduduk. Lah delalah nalika pun dugi ngisor teng lahat nika. Terus wonten kubur niku maceme nggih, wonten macam-macam, wonten sing nika sing teng tengah dikedhuk, wonten sing teng pinggir, ngoten. Lah nalika niku teng luang lahat niku, dugi luang lahat niku lho delalah kok. Luang lahat niku dikebaki ula, ngoten. Ula ireng. Dikebaki ula ireng. Fatarokna mongko tinggal sapa kita hu ing lahat. Fahafarna mongko ngeduk sapa kita lahu krana sahib kanca fi makanin akhara ing dalem panggonan liya faidan mongko tumadaan nahnu tawi kita iku bi aswada ketemu lo qad mala akan ngebai apa aswad ulo Allah daing luang lahat niku delalah niku mun dugi napa istilah cepuri kira cepuri ini malah kebak ulo ngaleh akhirnya wis aja nek kene ngaleh pindah ngoten pindah akhirnya pindah nggih ngoten malih anggere dugi cepuri niku wonten ulo neh ngoten ulo ireng-ireng ngoten fatarokna mongko tinggal sapa kita hu ing lahat fahafarna mongko ngeduk sapa kita lahu krana sahib salisan ing dalem kaping 3 faidan mongko dumadaan nahnu tawi kita bi aswada ketemu ula ireng qad mala akan teman-teman ngebai apa aswad Allah daing lahat ngoten sampai niku ngeduk malih ngoten ngeduk malih kubur sing ping 3 ngoten niku nggih ngoten malih wonten ula malih ngoten dikebaki ula ngoten dikebaki ula teng luang lahat niku teng cepurine niku fatarokna mongko tinggal sapa kita hu ing lahat wa ataina lan dugeni sapa kita ka ing panjenengan Ibnu Abbas radhiyallahu anhu dalika ing mengkono al fi'lu utawi penggawe ai alladzi kana kang ana apa lahat iku yaf'alu agawe sapa kita hu ing lahat intoniku mongko budalan sapa kire niku ping 3 niku wonten mulane malih akhire nggih sowan niku teng sahabat Ibnu Abbas akhirnya saya udah orang gini sahabat Ibnu Abbas takon ngoten wis ditinggal lagi kuburan ditinggal akhirnya udah budal teng gini sahabat Ibnu Abbas akhirnya sowan teng gini sahabat Ibnu Abbas niku sahabat Ibnu Abbas ngendikane ngeten sahabat Ibnu Abbas
iku ngono kabeh iku wis pegaweane ngoten. Gampangane ya amale ngoten. Iku amale anjene iku amale. Fa'id fanuhu mongko mendemo sira kabeh ing sahib fi fadiha ing dalem sebagiane makabir fa wallahi mongko demi Allah lau hafartum lamun ngeduk sira kabeh al ardo ing bumi kullaha yus kabehane al ard lawajatumuhu mongko yakti nemu sapa sira kabeh ana fiha ing dalem ard ngoten fa akhbiru mongko aweyo kabar sira qaumahu ing kaume ngoten kaume sahib utawa gampangane penduduke sahib ngoten. Ngendikane sahabat Ibnu Abbas iku anjen wis dadi amale, berarti iku amale wonge ngoten. Wis budhalo terus kubur ngoten. Kuburno nok di antara salah sijine telu iku mau sing ana ulane lah ngoten. Wis anggere dilebokno. Demi Allah sampai ngoten sahabat Ibnu Abbas. Lamun kancane iku sahib kanca maksude. Kancane iku mbok kuburno kabeh bumi ngoten. Nok endi ae aja sampe ping telu bolak-balik. Yo bakal ya nemu iku. Nemu iku wis saiki dadi dikabarno, digawe pelajaran. Dadi pelajaran ring kaum ring kanca-kanca. Kola ngendika sapa rawi, fantolakna mongko budal sapa kita. Fadafannahu mongko mendem sapa kita hu ing sahib fi ba'diha ing dalem setengah makabir. Akhirnya nggih niku diparingi jawaban Ibnu Abbas, akhirnya nggih dipendhem wis ana ulane lah dilebokno. Wis ande dadi amale. Falamma raja'na mongko ing dalem semangsane bali sapa kita, ataina nekani sapa kita ahlahu ing keluargane sahib. Bimatain kelawan gowo bondo dunya lahu kedue sahib kana kang ana iku makna sertane kita ngoten. Akhire tiyang niku sing rombongan ibadah haji niku sing kadane wonten sing tilar niku akhire nggih pas wangsul ngoten. Wangsul jugene keluargane. Terus nggawa barang-barange. Dunyane niku mesti barang-barange. Dunyane keluargane iki lho tinggalane ngoten. Sangune sing digawa dibalekno kabeh keluargane. Fakulna mongko matur utawa takon sapa kita. Limra'atahu ing bojo wadone sahib ngoten. Akhire do tanglet ing bojone ngoten. Ma ing apa kana ana lahu iku lahu tetep kedue sahib min amalin saking amal ngoten. Akhire do tanglet ing bojone ngoten. Garwane jenengan niku napa sing dadi amale niku napa penggaweane lha apa ngoten. Penggaweane lha apa kolat jawab sapa imro'ah. Jawabane bojone ngeten kana ana sapa jauji. Iku yabiu adol sapa sahib at-ta'ama ing panganan. Yakni ngersakaken sapa rawi al-hintota ing gandum. Wa kana lan ana iku yakhudu ngalap sapa sahib kullayamin ing dalem saben-saben dina. Qadra kuwatihi ing kira-kirane kekuatane sahib. Summa yu'radu mongko nuli nekani sapa sahib. Laqasabin ing gogone ngoten. Mithlahu ing sepadane ta'am
minal ka'baroti saking gagange to'am, yakni ngersakaken sapa rawi idani to'ami ing gagane panganan. Fayulqihi mongko nibaake utawa nyampur sapa sahibhi ing idani to'am fihi ing dalem to'am. Akhire bojone jawab, penggaweane bojo kula niku dodol panganan ngoten. Sing dimaksud rawi nek teng daerah Arab niku nggih gandum, makanan kados ing Indonesia nggih beras, ngoten. Beras. Dan niku penggaweane dodol beras cara Indonesia. Ngoten mriku dodolan gandum. Lah niku benditen ajeng dodolan ngoten niku nggih mundhut, ngoten. Mundhut dipundhut gandume niku kira-kirane ya kanggo kekuatan, gampangane beras sak karung misale seprapat nika 20 kilo dijikuk sak kilo ngoten kanggo keluargane ngoten. Berarti kantong pinten 20. Kantong 24 kilo nembe didol ngoten. Lah iku mangke terus sing kurangane 1 kilo iku mangke dijikukno gagani ngoten. Gagani nek cara teng Indonesia ya apa? Gampangane napa? Damine ngoten. Damine yang dilebokno, diketok-ketok terus pokoke sekira ya wis abote ya padha sak kilo ngoten. Ngoten niku. Cara teng Arab niku nggih pakange ngoten. Pakange dikelokno melu dikilokno. Penggaweane ngoten niku, dicampur ngoten. Lah niku amale lho, akhire sumerep oh ya iki ngoten. Iku berarti penggaweane iku ngurangi takeran ngoten. Ngurangi takeran ae kados ngoten niku, ngoten. Niku gambarane riyen wonten sing diketokno kados ngoten niku, siksane alam barzah niku pun ketinggal. Ngoten niku wong salawangsul, keterangan-keterangan niku kathah teng kitab-kitab niku. Damel pelajaran wong sing sak mantune. Lha iku wong iku penggaweane ngono kok ora apa-apa. Lha mboten mesti mangke tek alam barzah nggih ngalami, ngoten. Mesti wonten ula niku, ngoten. Mulane termasuk nika teng kitab Durratun Nasihin nggih wonten, ngoten. Nika wonten keterangan para sahabat zamane Kanjeng Nabi. Niku nggih ngoten, ujug-ujug mayit sing dipocong niku malah kruget tenggo urip neh dibuka malah jerone ana ulane ngoten. Akhire kalih sahabat niku ajeng dipateni ngoten. Ula gedhe niku ajeng dipateni. Jadi pateni kok kersane Gusti Allah ula iku saged ngomong ngoten. Lho aku iki diutus karo Gusti Allah ajeng dadi kancane wong iki ngoten. Terus damel pelajaran para sahabat iki apa amale wong iki? Termasuk diantaranya wong iki ndungu adzan ra gelem nekani adzan, ra gelem nekani jamaah. Termasuk diantaranya niku langsung teng alam barzah niku, ngoten. Nggih rupane nggih ula niku, ngoten. Rupane ula dados ngamal kula panjenengan sedaya urip kesan teng alam dunya niku mesti mangke nggih wonten wujud niku kadang wonten sing ditinggalaken sami kaliyan zamane Kanjeng Nabi nyuwun sewu. Zamane Kanjeng Nabi niku nek nglampahi dosa sebagian niku langsung ditinggalaken. Kados niku nabi-nabi sing saderenge malah tambah niku ngoten. Contone nyuwun sewu. Zaman rumiyin saderenge Kanjeng Nabi nggih wonten tiyang niku nyuwun sewu dalu niku. Dalu niku nyolong malih. Mboten enten sing sumerep. Ngoten niku teng griyane langsung wonten tulisane ketingal kabeh anggere wong liwat roh. Wong iki bar malih. Ngoten ketingal. Ngoten. Mulane niku ghibah ku. Kados keterangan teng kitab Durratun Nasihin niku masyaallah dosane ku waras sanget. Saged ngrontokno dosa termasuk diantaranya. Padha karo wong sing dirasani niku dilongi dosane.
terus ngamali apik diwehno wong sing dirasani. Ngoten. Niku ghibah rasa-rasa sing boten angsal. Soale ghibah kuwi wonten sing diangsalaken. Ghibah wonten sing diangsalaken kados keterangan ingkang sapunika. Nggih menika ngibahi wong sing dolim. Semanten ugi ngoten suudzon. Suudzon niku nggih boten angsal. Suudzon niku walaupun bener niku nggih dosa. Salah dadi fitnah. Ngoten. Salah dadi fitnah, tapi suudzon nggih wonten sing diangsalaken. Suudzon wonten sing diangsalaken. Inggih menika suudzon nika nyuwun sewu. Nek teng Indonesia nggih nika suudzone nika tiyang sing penggaweane nika dados penjaga satpam ngoten mawon. Satpam. Satpam ku kudu duwe suudzon. Ora oleh husnudzon, ngoten. Misale satpam ku jaga napa, ngoten. Lho ana wong kok rusak-rusuk, ngoten. Mboten pareng kok husnudzon wong iku ame resik-resik anu. Mboten asal, kudu suudzon. Oh, mongko langsung, ngoten. Wong penggane jaga satpam langsung diparani, ngoten. Kudu duwe suudzon, ngoten. Mulane niku suudzon nggih wonten sing diangsalaken, wonten sing boten, ngoten. Sampun mugi-mugi mawon kula panjenengan sedaya saestu dipun paringi keselamatan wonten ing donya, slamet wonten ing akhirat. Puji wonten ing donya, puji wonten ing akhirat, mulya wonten ing donya, mulya wonten ing akhirat. Sanak turun kula panjenengan sedaya ila yaumil qiyamah. Amin Allahumma amin. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Tawwab, tub 'alaina. Ya Tawwab, tub 'alaina. Warhamna wandur ilaina. Warhamna wandur ilaina. Ya Tawwab, tub 'alaina. Ya Tawwab, tub 'alaina. Warhamna wandur ilaina. Warhamna wandur ilaina. Ya Tawwab, tub 'alaina. Ya Tawwab, tub 'alaina. Warhamna wandur ilaina. Warhamna wandur ilaina. Wal afwa minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allah